Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo mae wis bangun sahur, tungane poso lagi sesuk rampung yo pemirsa, arek kurang sedino. Jadi iki mae luwih gasik iki mang bangun daripada aku engko mapan turu mesti kerinan. Jadi mae lanjut iki gak turu perkara nunggoni banyu pemirsa. Iki ngantek jam loro urung metu, soalnya kan akeh dundunan saka Jakarta padha muleh. Dadi wong-wong padha banyune iki wis ora kober gentenan, soalnya tandunane padha gede-gede. Memake sak genuk wis. Lah iki make langsung lanjut masak pemirsa. Make mau masak bikin sambel. Wah, kosong. Di pemirsa, sek kosong loh. Alhamdulillahirobbilalamin. Menu hari ini pemirsa sahur. Alhamdulillahirobbilalamin. Sahore posone karek pisan pemirsa yo, dadi iki sahur terakhir. Alhamdulillahirobbilalamin. Jare Mas Andi nek gak sambel ora urip, dadi iki mae bikin sambel sama lalap. Alhamdulillahirobbilalamin. Sama lalap timun. Wis mateng lho pemirsa. Sambele ngantek bersin-bersin aku. Wis sak wajan. Mateng. Ini mae lalap timun sama goreng tempe. Wes dadar telur, soalnya mae wedi kerinan pemirsa, jadi jablas apa nek ngarani masak. Ini jam 2 pemirsa, bayangkan dari sore wis kayak ini tinggal goreng tempe pemirsa ya. Menu simple dan menghabiskan nasi. Tempenya belum tak goreng sama telur pemirsa. Lagi matang pepene pemirsa ya, sudah matang. Siap saji buat sahur. Sahurnya sederhana. Arek sambel. Cingklong pemirsa. Sebelum sahur kan waktunya masih ada, ini mae bikin
telur gabus pemirsa. Bikin sedikit. Iki wis jladrenane. Lah iki sing tak goreng pemirsa ya. Jadi nek goreng aja diwolak-walik pemirsa. Ngenteni kekel dhisik. Lagi diwalik dengan api kecil loh. Jadi kirung sahur pemirsa dan dinggo renan isi meja. Jadi mejane mae full jajan bikinan sendiri kabeh. Telur gabus ala mae. Nek wis keras baru diwalik. Engko nunggu mateng pemirsa ya. Sesuai selera. Berhubung mae bikinnya sedikit, maksudnya ora akeh, jadi lengone tak cukupi pemirsa. Nek gede-gede kok tidak mateng. Jadi sijine dintas, sijine masuk. Menu simpel. Jadi nek duwe alate, oke kegedean pemirsa. Duwe alate, mae ya pengen gawe roti-roti kaya ngono jane pemirsa ya. Dongakno pemirsa ya muga-muga mae iso duwe alate sing simpel-simpel ngono lho sing gak ribet pemirsa. Nah iki kan serba minyak. Dipae pengen sing duwe sing kaya dipanggang ngono. Tapi sakjane pakai wajan juga bisa pemirsa. Pakai wajan wojo terus dikasih sarangan. Tapi mae belum urung gawe, urung jajal pemirsa. Wis kaya ngene sampai selesai. Kayak ngene pemirsa ya. Iki sing wis direndam pakai air. Pakai minyak pemirsa. Minyak dingin. Jadi ini iki kaya ngene penampakane. Lah sing iki wis digoreng. Wis rondok kaku ya pemirsa, wis mumbul, lho wis mumbul. Nek wis mumbul kaya ngene iki boleh diwolak-walik kaya ngene ben rata. Nek ora soalnya gosong pemirsa. Tinggal ditunggu mateng. Memang sutile mae bar takku. Bar takku nyambel pemirsa sepurane. Tak dekek wajan soalnya belum tak cuci sekalian. Sudah pemirsa kayak ngene telur gabuse. Kecil-kecil hemat toh, praktis dan irit biaya. Nek tuku mateng perapatan yo larang pemirsa. Iki cukup telur 1 sama ora akeh kok pemirsa, mae gawe cuma sedikit. Sing penting jadi 1 toples 2 toples wis gorenan ning meja. Soale tenagane piring iki suwe pemirsa jlingut. Dadi nek gawe akeh-akeh ki ora ndang iso nyandak gawean liya. Wis diurak-arik kaya ngene. Terus iki engko dipateni. Tunggu minyaknya dingin dulu lagi, terus dipelintir-pelintir. Mulane mae pakai wajan 2. Wis kambang toh. Tapi ki urung pemirsa, urung coklat toh. Biyen rondok keras dulu.
lanjut tintas jane yo anu pemirsa mak iki nek gelem gawe yo iso sithik mak terhalang oleh tenaga sama biasa pemirsa nek neng desa yo pemirsa biaya lho iki mateng pemirsa kaya ngene kurang soalnya kingko nek genine gede bledos pemirsa biyen mae pertama gawe isek goblok-gobloke yo pemirsa sing jenenge pengen juajal gawe dua dak man minyak panas tak jual gorno langsung kayak peluru pemirsa jedor wis iki kaya ngene jatuh belum 5 menit jadi dan iki genine nek pakai minyak nek nganggo wajan loro ki kuwi pemirsa cara mono iki iso langsung digenjong kaya ngene iya maaf ae iki ya pemirsa ya lah genjong ini terus tinggal pelintiran meneh selamat wilujeng lagi sing wis dicelup iya kono pemirsa tidak perlu diudek-udek diaduk-aduk ora perlu ben mumbul sik ben kekel lagek di wale wes kaya ngono pemirsa ya di terakhir pemirsa telur gabusnya sudah selesai telur satu pemirsa jadi sakmene tak pindah nih selesai tinggal diangkat ketoke sapi jek putih pemirsa wis lah daripada gosong dah sahur isi gak gelem yo ya sempit tapi aku gak seduwe ya wis apa nyepit pemirsa anak wedok indah kok enak nih cuci mulut kerpes ya kerpes pemirsa tuh mak bikin sendiri nunggu bodo alah dipangan ngene nunggu bodo lho wis enak ini telur ini tak ora arek swampur jadi sing ceplok biasanya awakmu seneng ceplok toh aku pelalap sambel ini sendok enak nih man paling yo kasih no lalap wah gathuk ijane mulut dah ndak sahur sik kuwi dipanganku nek bersahur iki lho telurnya yang dadi coba lho yang tak ceplokno gak gelem
Walah wong angel. Iki lho pemirsa. Sing gak rom kudarane gak di anu. Dhewekno ngene-ngene lho. Kuwi malah senengane iki padha karep kaya ngene. Apaan? Ya saugelan. Aja mbok cuwel ning kono kok lumare. Engke cuwel nggone mae kok lumare ben rene. Ih, karamel. Belum tenang, Wi. Karamel ini. Bismillahirrahmanirrahim. Posone karek sesuk pemirsa ya. Sini hubungi bodoh. Alhamdulillah. Hubungi sesuk sore ya. Hubungi. Itu seminggu. Sebenarnya malam Senin hubungi bodoh. Besok wis gak poso. Iki berarti iki wis terakhir kan? Lah, iki pemirsa terakhir wayahe noto-noto jajan, wayahe ngumbahi apa? Notoni ning meja engko. Wis pokoke jajane mak yo bikinan sendiri yo yang ngono. Iki terakhir iki nek ngono yo. Kok bengi. Iki engko nek entek yo tak gawekno neh nek terah kuwi. Tapi yo nuruti yamu yo gak enek enteke yo pemirsa. Wis pokoke tergantung lah. Alhamdulillah. Tak pedes ya. Benar deh. Kapan aku? Jangan. Enak-enak. Alhamdulillah gak kerasa. Lara-lara. Wis bar. Kesane yo. Lah kok bisa duduk tok. Apa itu kok sebenarnya kurang bingung kok. 31 hari. Sesuk kan bisa 1 hari. Tak karek hubungi posone ora poso. Karek iki ora posone. Cek sedina wi. Sedina iki lho sing dilakoni iki. Aku agak poso. Aku saya agak poso. Demereng le. Woi, Mana cek? anak endas. Endas apa? Pindang. Teh tak sebut ngombe ini. Lalu pemirsa tuh. Tak suntak kabeh, tok kabeh. Wis. Wis, bar. Sok kabeh ben gak kakean ada. Wis ngene. Kaya ngene pemirsa. Laris. Wis.
Beres. Sadan iki, cuci mulute. Tangan di. Pas aku, Kurang edak. wes aku. Nah. Coba tadi. Ini kamu tunggu. Iya. Pemirsa. Krepes. Bu yo. Rasa keju pemirsa. Rasa blue band ora keju. Blue band. Keren di tengah gitu. Kono nek. Empuk. Ora bantet. Telur satu jadi sakmene. Mari jingruke nemen. Jingruke nemen pemirsa. Dadi nek apa gawe akeh iki mang sik keputin. Ora beda. Iki ora ndok coklat, iki sik ndok putih. Masan pot. Tapi padha ae. Wis mateng wis empuk. Mas, wis Mas. Iki lho. Pancik iki. Soso terakhir tak bikinin telur gabus. Tak angan-angan apa tuku ning pasar. Niki perapatan yo larang. Kaya kacang apa? Kapri apa-apa ngono kuwi ya padha anu ya pemirsa. Dadi mending tuku mentahan. Iki mak ya tuku neh pemirsa. Tapi bos itu tak masak mbora soalnya wis akeh banget kok renane men gorengan tok. Dadine gak sida. Engko nek sida ya tuku ager-ager iki ya wi. Untuk apa? Loh, ager-ager sing iku lho dienggo subuhan to. Pas cilik-cilikan seneng. Iku lho pemirsa. Anak ngene lek sah. Ager-ager maaf tuku ning sepuae sing ning anding aneka iku lho, sing milih dhewe ditimbang iku lho wi. Oh, Ager-ager sing enek rasane. Apa klopo apa piye ngono ki lho pemirsa. Tapi mesti iki engko mesti tapi ruame pemirsa yo. gak apa-apa. Soale wis terakhir. Sampai tok jajane. Dadi sak liyane iki kok jajane make dhewe. Iki kok ketoke make ape tuku ager-ager karo apa wi? Sing mbok senengi apa wis engko? Ager-ager karo apa? Tapi biasanya sing laris sih sosis yo di ambekan Gak. coklatos. Tenggo. Tenggo sing piye? Aduh. Sing lang galak men. Tenggo sing piye wi? Tenggo kok sing dawa-dawa kan ini. Terus kan kayak enak coklat putih, coklat putih, Iya, coklat Bang. putih. Gak tenggo. Biasanya nek kene iki ager-ager ambek coklatos karo sosis pemirsa. Ya coba. Dicucuk ya ambek duit lah kasare. Tapi sembuh iki mae urung Mbak Pinal sih cen. urung anu ning dine iso. Dek gem. Berisa. Dadine urung anu. Nek tak ciliki senengane ya dikeki 4.000 ngono wis balas senenge mbah. 4.000 Dek kae. Orang ngewe. iki mbah iki 4.000 6.000. Sek 2000 aku senengan cah-cah cilik-cilik. Ya tapi yo nek 2.000 banget tenan iki. 4.000 iki. Jenenge 4.000 mau ya dia, kene gak pernah ya 2.000 ya dia.
Apa iki ya mbah ya pemirsa. Foto iki soalnya foto iki nganu pemirsa terus terang. Kayak main mbek Pak ya sepi soalnya Pak Aku pe jalan-jalan. saurunge bodoh seminggu wis bodoh kurang 3 minggu ya dia. Wis prei dadine ya dimaklumi lah. Dadi ora kerja dadi ya ngono mang. Dadi ya sederhana simpel iki mae sekalian karo cerita karo curhat ya pemirsa. Jenenge ning desa praktis nek gawe dhewe pemirsa lebih murah lebih entuk akeh soalnya yo ngono mang kan kangelan lah nek tuku ki praktis cepet tapi yo saite yes pemirsa cukup sakmenae pidune mae dina iki nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kok banyak kali. Aku nggak Ibu Segoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kok mbek kowe ya, Di? Nggih. Nggih, Bu. Dadah.